biasa. Iya, Wilujeng dalu selamat malam Mas Dodo. Wilujeng dalu macange Mbak Limbuk. Selamat malam Mas Akbar yang tampan. Alhamdulillah kita dipertemukan kembali Mas. Alhamdulillah. Seneng tenan dalu punika Mas. Saged sareng jenengan niku suatu kebahagiaan saking kula. Wah, Anjil. terakhir kita bertemu ono ing Laladan Sekaran. Kita bertemu lagi dipertemukan warga masyarakat Gempol. Betul sekali, dan juga tanggal 12 kemarin tak eling-elingno Mas. Dibatalno. Eling betul. 13 toh. 13 Bojonegoro. Ya Allah, efisiensi anggaran ndak masalah. Nggih, mboten masalah. Sementing sedaya niki pinaringana sehat walafiat panjang umur. Amin. Sing baku niku Mas. Nggih, insyaallah mangke nyambut damel napa mawon berkah barokah ya kepenak. Nggih to Mas nggih. Leres. Nggih. Jenengan nyuwun sewu, lek jenengan main teng daerah mriki pun bolak-balik napa nembe sepisan? Nek dateng desa Gempol nembe sepisan jiniki Mas Dodo. Alhamdulillah. Mboten masalah, sapa ngerti sok mben ulat marang liyane meleh nggih Mas nggih. Ditimbali mriki meleh. Amin. Kula ki bangga lho kalih sampean niku. Banggane dateng pundi lho Mas Dodo? Putra daerah asli Nganjuk. Iso berkibar dhuwur tenan niku luar biasa jenengan. Ngaten nggih. Nggih. Sedaya niku awit saking doa dan napa nggih pangestune para warga masyarakat wonten ing Nganjuk. Nggih. Tanpa dukungan beliau-beliau Akbar niki mboten saged napa-napa. Leres Mas, leres saestu. Sementing niku awake dhewe tanpa ada dukungan tidak jadi apa-apa. Betul. Dalu niki acarane apa Mas? Bersih desa utawi nyadranan Mas Dodo. Nyadranan to bersih desa teng desa Gempol. Istimewa luar biasa, hebat. Khususnya kangge panitiane Mas. Ngaten nggih? Nggih. Ketuane sinten wau Pak Pamuji? Nggih, ketua panitiane Bapak Pamuji Santoso. Bapak Pamuji Santoso. Piyayine gagah gede dhuwur. Nggih. Halo. Pak Pamuji ya wonge putih. Pak Pamuji niku nggih? Nggih, putih gagah ngangge blangkon. Nek mlaku ngeten. Pak Pamuji Pak Jogoboyo niku nggih. Pak Jogoboyo. Hebat niku hobine mboten ngertos to. Nggih, hobine Pak Pamuji napa Mas? Pak Pamuji biyen jek nom-nomane usia 21 tahun. Hobine iku menek gunung. Muncak. Pecinta alam. Luar biasa. Niku nate teng Gunung Rinjani Glorot nggih Pak Pamuji niku. Pak Pamuji niku nggih. Nggih. Tapi nggih alhamdulillah selamat ngantos sakniki. Niku wujud semangate. Kulino muncak. Wong nek kulino muncak niku artinya tidak pantang menyerah. Betul. Maka dari itu beliau malam hari ini menjadi ketua panitia. Hebat luar biasa. Nyawiji sing beda pendapat, dicawijine dadi siji. Nggih, lek mboten gara-gara Pak Pamuji, wah, kula mboten enten sing ngurusi teng Lebet mriko. Betul. Matur nuwun Pak Pamuji. Pak Jogoboyo luar biasa, amanah yaine. Amanah. Hebat. Juga tidak lupa kita mengucapkan terima kasih kanggo ibu-ibu sing ning pawon. Ibu-ibu dapur luar biasa Mas. Amarga wong di balik layar jarang disebutkan, tapi kalau tidak ada andil dari beliau, awake dhewe ya ora iso dahar. Mboten enten napa-napa awake dhewe. Tapi susahe kula nek panggih kalih sing masake repot Mas asine. Kok iso repot Mas Dodo? Mesti angger ketemu njaluk foto. Bar kok dapur ki njaluk foto kuwi ambune brambang. Jahe, laos, nyampur dadi siji. Pancen yo berkecimpungnya itu di dunia perdapuran loh Mas. Betul. Sing baku ya Mas. Sing baku kados pundi Mas Dodo? Teng mriki namung saged derek dedonga kagem desa Gempol. Ujupipun nggih menika bersih desa. Mugi-mugi desa Gempol mriki saged diresiki jiwa lan ragane. Amin. Ditebeke saking suker sakite. Amin. Cinaketke rezekinipun Allahumma. Amin ya robbal alamin. Niki ngeten Mas Akbar. Kados pundi Mas Dodo? Pak Kades saha panitia niku nimbali dagelane kalih. Oh, dagelannya dua. Dagelan iki ditimbali mriki kon dagel
carane ya omong. Dagel carane omong. Omong, lek dagelan kok mboten omong, kuwi pantese dibayari napa mboten? Ora susah dibayari. Mboten usah bayaran nggih. Padha karo menerima gaji buta. Padha karo nerima gaji buta. Iya. Betul. Betul ya kowe kuwi. Aku wis omong karo Mas Akbar kok kowe meneng wae. Salah kok malah wedanku mbok iling. Kok malah ngudut piringi koclok to piye lho iki. Niki kula ndamelke jenengan. Ndamelke kok diunjuk lho. Lah lali ya. Wis malah ngerokok. Salah ya aku ora dijak omong Kluwih dudu janganan Mas. Ya apa? Nyambut gawe ora dolanan. Lah terus karepe? Aku dik nganggo rokok berang. Lah kuwi cacah dikeki yo. Cacahe dhewe kemijir entrae kok. Lah iya. Siji kas Mas, aku urung Mas, aku Mas. Padha ae. Kene lho ngomong ngono lho. Ngomong. Rene aja ning kono. Kowe ning kono diantem cempala dalange entek lho kowe iki. Ono. Omong. Ndang ngomong. Omong apa? Lho kok omong apa piye to? Ya paling gak ndongakno apa piye sing penak lho Mas. Ndongakno kok nanggap aku nanggap kiai nodo kok. Dagelan kok ndongakno. Pikirane mulai owah. Ngapuntene Mas, budal mang kebentuk blandar. Ngaten lho Mas Komet, doa itu tidak harus kiai, doa itu tidak harus pendeta. Semua makhluk itu wenang, itu berhak untuk berdoa untuk kebaikan. Lah nek dene jenengan mungel ngoten. Ket wau kok mboten enten donga napa-napa blas. Lho. Acarane apa ya ora mok sebutne. Kok teko ndi-ndi. Lah iki mau wis tak dongakno bersih desa. Ndi? Lho, bersih desa Gempol wis disebutkan Mas Dodo. Wis tak sebutno. Wis didongakne. Desa ndi? Desa Gempol. Ayo, wis. Lah ya wis tak sebut to tak dongakno. Lah ya wis to berarti aku gak usah. Lho. Ya bar aku ki awakmu ngono lho Mas. Ya paling gak maringi piye kanggo warga kene. Maringi apa? Mungkin ora patek ndek popo Lah kowe ditimbali rene karo panitia terus kowe iki ape piye? Sangumu apa kok Mas? Aku jak foto tok wong iki tanggapane foto kok. Jero ngono. Kok iso foto piye to, Cluk? Lho, lah piye lho? Ya foto tapi ki ya menghibur warga kene. Lah menghibur jelas. Lah terus yang menghibur aku ki lho sapa? Aku bendina menghibur. Ngenten iki, Mas. Ngaten niki. Kowe iki padha karo gak ngurmati Pak Kades. Ya nyapa? Pak Budi Setiono. Lho Pak Budi lho ra piye-piye kok kowe bingung. Kowe apa melok bayari? Apa biaya? Ini lho, ya Mas Dodo. Piye? Warga masyarakat itu sudah menyisihkan sebagian rezekinya untuk nimbali kula panjenengan. Mas Dodo wis ngomong, wis menghibur, wis ndongakne. Lah Mas Komet iki lho, uruna rembug lho Mas. Urunan apa ngono lho? Sing tak nggo urun ki lho apa? Wong aku rene iki ya golek urun kok. Oh, omonganmu nyolot kowe paling gak iso nyawang Pak Kades piye lho Mas? Lah nek ngono iso. Koclok kowe iki. Jare kok nyawang. Pak Kades mbok ploroki maksudmu piye? Lah omonganmu iki Mesti Pak Kades iki piye ben ketok mekan lho. dipasang anu dop nggih, Pak. Kades kok dipasang dop iki koclok to Jare piye? men ketok mekan. Maksudku gak gitu, Bro. Piye? Maksudnya Pak Kades tuh ada apa di dalamnya? Ya umum ya jeroan. Ya usus 12 jari ngono ku lho, Dok. Ya terus neplok cangkemmu kuwi. Kowe kok nesu to? Lah piye wong diomongi kok angel men to jane kok. Jare di dalam Pak Kades ada apa? Ya maksudnya piye Pak Kades lho? Ya ngono kae. Umum. Uruna rembug ngono lho Mas Komet. Nah. Kowe iki sing ngejak ki nek gak gara-gara Mas Akbar ora iso teko kene lho, Mas. Nggih, Mas, nggih. Wong diseragami padha, ikete ya padha. Sing dijak sapa? Awake dhewe to. Sing nelpon. Sing nelpon Mas Akbar. Kowe ditelepon. Ditelepon Mas Akbar. Lah aku kok gak? Kan perwakilan. Lah aku ora ditelepon teko macak ngene kaya wis apik. Ya ora? Ya kudune kowe esen. Kowe macak apa to? Ndasmu kok merekok. Ndasmu dhewe kuwi. Wong sandangane padha, ikete padha lho. Padha ning gantenge beda. Lah ala ganteng kowe. Lho aku ora omong lho, Dok. Sorry Mas, mang sing ning jero ibu-ibu PKK nyatane sing njaluk foto ya akeh aku. Wong akeh Mas Dodo. Akeh kula. Bu Kades njaluk foto aku. Mboten usah Bu aku ngono. Mboten usah Bu aku ngono. Cek nyuwrat terus aku. Kayak mau buka des terus bisi aku. Bisi piye? Aku njaluk foto Mas Dodo. Pengen ngono lho Mas. Seneng mau alhamdulillah pun keturutan. Lah kenging napa to buka pengen kalit Mas Dodo. Aku tau duwe pedet. Yo plek ngono kuwi awake ya lemu ngono.
Lah, akhirnya aku ngerti ngono lho. Berarti aku dipadane pedet Ibu Kades. Ora. Bu Kades makasih. Ora nesu kowe. Aku ora nesu kok. Ora nesu Mas Dodo sabar. Kono lho ndang ngomong kono lho. Warga kene iki mben piye? Dinteni kok. Ngono kuwi jenengan gak menghormati to, Mas? Gak menghormati belas. Saru to. Saru. Pan papane iki lho kudu dipasne. Pan papan, ya to. Aku madhep karo sapa, aku posisine ning ndi. Wong Jawa iku kudu njawani leres. Jiwa Jawa kang kajawi. Leres jenengan langetikan. Jenengan iki ketinggalan jek enom, tapi kasepuane kecekel jenengan. Mergo kula menduduki sebagai dalang, Mas. Dalang niku ngudal piwulang. Lah, betul. Kalau di bahasa Arab dalang itu dalah. Dalah itu yang memberikan petunjuk. Cocok kok. Gitu. Enom tapi jiwanya tua. Iki ketoke tuwek tapi jiwane jiwa koclok. Oh. Ketoke tuwek dipangan codot ya. Codot ki. Aku dhewe lho bingung karo awak. Aku iso goblok iki piye. Aku ya ape omong kok malah kono berbincang-bincang. Lho, kowe menengo kabeh. Aku ki kei kesempatan ngono lho. Ya. Dunung pra ilmu panggung ra duwe. Ya. Tak suwek iraiku. Suwek iraimu. Wani. Lho. Wis Mas, wis aja tukaran. Wis dang ben menyampaikan Mas. Nek nesu-nesu motone kaya ape coplok. Mripate kaya silit pitik. Rong dina iki mataku ngene. Moto kaya moto mentrok. Delok entah brek nyewandang apa ya pantes to ngono. Alah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi klambine apa terpal to piye to? Rupane biru. Klambine biru kok ndok asin. Lah iya. Taplak kok. Kaya korden. Patuk tuwek. Wilujeng dalu, bapak-bapak, ibu-ibu. Do nanti wong-wong. Duh. Sik samene mbane kok do nanti wong. Kok dadak tekon. Sehat ya Bapak Ibu nggih? Alhamdulillah. Dalu punika enten apa? Enten wayang. Dalange sinten? Akbar. Dagelane Mas Komet nggih. Niki dalam acara nggih menika sedekah bumi utawi bersih desa. Kula dongak-dongakake nggih. Niki kagem masyarakat Gempol. Donga kang pertama kula mendhet saking Gempol mawon nggih. Gempol menika terdiri dari huruf G, E, M, P, O, L. Gempol. Iso kowe ngene kuwi. Diartikan per huruf, Mas. Tak artekno ya apik, ra tak artekno ya ra apa-apa. Iya to, artekno to wis mbok omong. Kowe melok bayar. Andorono aku malah gudiken kok. Andorono. Oh, alah potong. Gempol. G. Apa to kok melu karena aku tak udal kok LK ya ora apa-apa. Aku ben ketok sepel karo kowe. Ora iso kok ya mau ra mbok omong. Ya tak melaku. Melok apa ora iso bayarane dhewe kok. Gempol. D. Guyub rukun. Selawase Allahumma. Amin. Kowe iki iso ya ampun kowe iki lho piye to. Lah mulane wong ki aja ndelok praenane tok. Wis sepurane ya Mat ya. Aja mung ndelok praenane sapa ta sing awas sepurane ya Mat ya. Aku gak jarak lho. Kaya mentok enom. Mentok enek mentok enom barang lho. Mentok cek cilik kae gak ya ngono to kok. Kowe kok ya iso. Niku G. Endah desanipun disawang ya penak, adem ayem tentrem. Gempol iki artine ngono kuwi. Arek aku to. Nduh, aku sing gawe. Kowe aja ngono, Met. Aku baturmu. Batur aku mang, aku. Kok tak tumbas opleng. Kae lho kancamu ya dalange kae kok. Aku ora duwe kanca ning kene ra apa-apa. Niku M. Temenane tak anu dhewe. Kene Mas. M. Musyawarah selalu menjadi solusi yang utama dalam menyelesaikan masalah. Ya apa kowe dek iso? Menang. M. G. Peno bar M gempol. Gendasmu glundung. P. G M P. P pentol. Pentol untumu. P.
Pancasila selalu menjadi landasan utama. Ya Allah, Met kowe kok iso? Ini gak didoni ora malah ganggu ya. Didoni pas apa Mas? Pas moto ya, Pak. Oh, karep ora kuwi kok. Lha apa? Liyane moto. Niku P, C. Enek C. Gempal apa tak sesatno kaya orang-orangnya ramah dan bijaksana. Tepuk tangan untuk Gempal luar biasa. Ngono. Ya. Kurang siji no. Kurang siji terakhir L betul ngerti. Orang ngerti no. L sing ngene. Ya iya, artine L ki apa? L hurufe ngene bener. Ya. Mesti artine apa L? Huruf sing terakhir L. Limang waktu menjadi kewajiban yang utama. Ya Allah, Met kowe kok iso ya aku gumun lho, Met. Aku dhewe ya gumun karo awakku kok, Dek. Aku sesuk karo kowe wedi lho. Utang kowe iki ora aku ya lanang tenan. Lah kowe ngerteno siji-siji lho, aku ya per suku kata to, Mas. Upamane Mas Dodok kados pundi, Mas? Gempal kados ibu-ibu PKK ugi panitia. Betul. Gempal niku lek kula artekne niku gematine pol. Bah, lah iki lho. Gempol gematine pol. Gempol gematine pol. Nggih, dadi piyayi mriki insyaallah saling menyayangi antara warga, insyaallah wargane rukun kabeh. Gemati karo seniman-seniman. Leres gemati karo seniman. berarti tiang-tiangnya gemati. Gemati kabeh. Panitia gemati. Panitia Mas Pamuji. Betul. Pak Pamuji gemati kabeh. Bu ibu-ibu PKK gemati. Gemati to. Nek gemati kok kopine gaweno kur loro. Piye? Nek gemati kok kopine? Gur loro. Lho. Kamangka aku nggawa wong papat lho, Mas. Yo ngono ya matur. Dalam matur tambah kopi. Sungkan awake dhewe cah mampu e. Ya lah. Lah nek wis berlandaskan cah mampu ya aja protes. Mula aku nang mobil iki wis tak sediani dhewe. Kompor ya nggo dhewe. Bubuk aku nggo dhewe. Kowe iki dagelan apa rumah makan to jane? Kok iso teko ndi-ndi lho. Pokoke sedaya masyarakat kula tungake muga-muga sugih. Amin. Lah Allah. Singkat ngono tok jare kon urung donga. Iya. Ngono. Dongamu apa? Muga-muga sugih. Lah iki Pak, sing perlu tak klarifikasi niki Mas. Kados pundi Mas Dodo? Nyuwun sewu. Donga diklarifikasi. Donga ora kulaan. Sapa ngerti dalu ki nemuni anu di kabulno karo Gusti Allah, ya sugih dak kabeh. Amin, nek kuwi amin. Lho lah iya. Bener ning kuwi kurang pener. Piye kuwi? Wong sugih ki apik, Mas. Tapi sing utama kuwi ora sugih. Napa Mas Dodo? Wong ki sing utama pinter dhisik. Cocok sak nomor, saliman dulu. Sak nomor, udu togel. Wah, padha ra masuke kok salaman. Sugiyo Njoro Langit. Uang itu yang dinilai adalah SDM sumber daya manusia intelektual. IQ. Wis apik. Ya wis bener to. Nah aku ya panggah sugih kuwi penting. Nah aku yuk karo Mas Dodo pinter. Pinter. Kok panggah sugih maksudmu apa? Maksudmu apa? Ya penak sugih to, Bro. Lho ya apik pinter to. Lah kena apa? Lho wong pinter ki malah sing digoleki wong akeh. Lah nek sugih? Ya sugih ora mesti digoleki wong akeh. Ora digoleki ra masalah wis sugih kok. Lho. Ayo ngomong apa? Kados dalang sinden pengerawit. Iki ilmune nek ora mumpuni pinter. Akhirnya ditanggap wong. Ora iso ndalang nek gak pinter, Mas. Betul, ora iso nyinden nek ora pinter, ora iso mengerawit nek ora pinter. Alah pinter kaya apa ndalang apik kaya apa? Ora nek wong sugih, ora tanggapan. Sapa sing ngapain nanggap? Cah dadu wi urunan. Gak mungkin. Dadu nuthuk cengelmu kuwi. Ora sak emosi, Mas. Kowe ratuk. Oh bantah-bantahan karo aku ratuk, Truk. Lho. Kapane kok ratuk? Wis bener dhewe omonganmu. Bener to sugih penting. Mas, kowe sugih sondolangis, nek kowe ra pinter kowe diapusi wong entek bandamu. Apusono. Sedina ping 3 ra masalah. Lho kok engkek men kowe? Lho wong diapusi wong panggah sugih kok. Iya ra, pikir ya. Kok sombong men to Mas Dodo? Lho sombong no. Wong diapusono wong sugih kok saiki diapusi sesuk jek duwe. Iya ra? Pikiranmu nang ndi? Ngene Mas tak omong halus ya halus. Kita dengan kepala dingin gak usah. Ora iso wis kadung. Iya ngene lho Mas. Ojo kaduli. Ora ngene lho Mas. Saiki tak takoni. Sampeyan ngerti sekolahan to? Ora. Lho kok iso ora sekolahan kok ora roh lho. Ya roh to umum. Sekolahan kanggo apa? Empuk. Kowe ndek anak apa ora? Duwe. Mbok sekolahan apa ora? Sekolahno. Ben piye? Ya ora ya ben padha karo kanca-kancane kok. Ketok isu enek kegiatan seragaman adus kono le melok masalah pinter ora masalah. Justru nak pinter mah tak kaplok ya to anakku. Ya ketoke ndasmu melantar kowe. Jenengan nek
nyuwun sewu, jenengan sekolah ki mben piye? Ya itu pendungane wong tua dititip ning sekolahan Bapak Ibu Dwijo ben pinter, Mas. Ben pinter anakku ya tak sekolahno ben pinter. Kuwi ra anakmu urusanmu. Anakku ora sekolah ki ben padha karo kanca-kancane. Wis ngono tok wae. Kancane ketok isu tangi adus seragaman. Kono le barengi kancane. Masalah pinter ora pikir kari penting sugih. Lah nek anakmu nganti ora pinter, sing penting ben padha kancane. Lah nek ujian terus ora pinter, ora munggah, ujiane ora lulus piye? Tak tokno sisan. Duh. Gawe wong sugih, gawe sekolahan dhewe. Ya ra. Bayangno to, wong sugih ki manfaate akeh to. Kowe sugih anakmu ra pinter. Bocah hula hulu ngene terus piye? Ora apa-apa. Penting ra ya sugih ta. Piye to iki? Bocah ki kok nemen to? Nemen ketoke pisan. Mas kowe ngerti unen-unen apa ora? Unen-unen apa? Hah? Unen-unen Pribahasa. Apa? Tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Kuwi wong kon sekolah ben pinter. Ora usah dhuwur-dhuwur omonganmu. Lah nyapa? Lah kowe teko gempol nganggo Google Map kok teko Cina. Kowe ape takok sapa Shaolin? Shaolin ngepruk kowe wi. Teko Cina. Ya omongane nyolot suwe-suwe cah iki. Ora nyolot piye aku berdasarkan logika. Wani maju kowe. Sapa sing mani? Iki tak buka ning kene, Mas. Ah, pripun? Ini gak gara-gara aku kowe ra teko kene lho, Mas. Maksudnya apa? Kowe rene goncek sapa? Lah kowe lali ya? Lali piye? Aku ngoncek sapa? Goncek aku ngono kok. Mobil sapa? Mobilku. Kene kowe ro. Duh. Ya paling gak kowe aja nyolot omonganmu to, Mas. Alus karo aku to. Merasa terima kasih nek Terima kasih diluti mundi. iki. Terima kasih mundi. Makasih. Lho. Loh, iki ngajak gelut ki. Ngejak gelut, omongan terima kasih gak ikhlas, Mas. Nadane ki halus nek terima kasih. Lho ngaku nunut yo bensini ya lho. Piro? 50 no. 50 iki badakan apa kuwi? Kowe iki lho pikiranmu tok ndi to, Mas? Sesuk tuku dhewe. Tuku apa? Mobil. Mobil Mobil apa? sugih kok. Kowe iki gak roh to piye to? Nyapa? Manfaate wong pinter ki akeh timbang wong sugih. Akeh wong sugih manfaate apa wong pinter? Wong pinter nyuwun sewu, kuwi akeh manfaate. Kuwi ngelesi bocah ning sekolahan. Kuwi ben pinter. Iso. Alah ngono ki tok. Nek ape mergawe ning perusahaan sing digoleki wong pinter ora wong sugih. Ora masalah. Lah nek wong sugih apa? Lho kowe ngerti masjid urung dadi. Ya. Nek umpama aku sugih, Tak dadekno wong aku sugih. Omahmu urung keramikan, tak keramik bojomu. Iso bojoku mbok keramik tak. Omahe. Bojoku mbok keramik tak kileng-kileng gak tapuk kowe. Omahmu sak bojomu tak keramik. Saking sugih. Bojoku rasa manfaate akeh do. Apa kuwi Kaya cok? dalu ki, acara nang kene. Wayangan. Kok ketoke kurang, tak sumbang. Dana ning desa Gempol mbok sumbang. Sumbang. Weh, berarti sugih tenan kowe. Sugih kok. Berarti engko mantuk rasa njaluk bayaran sugih kok. Jere sapa? Lho. Jadi Jare wis sugih. Lah sugih umpama Mas. Ora. Umpama. Ora wis kadung. Omongan sing pertama sing digugu, Mas. Iya. Heeh. Upama. Peti. Lah nek wis sugih nyapa rene kok. Lah piye ra okang-okang noma kok ya. Ngaturke sembah nuwun. Matur nuwun. Yang pertama kanggo sapa? Nggih Pak Lurah. Pak Lurah, Pak Kades. Nggih. Ketua panitia. Mas Pamuji. Mas Pamuji ingkang pundi piyayine? Duka? Duh. Wonge piye? Wonge gagah, Gagah. gede dhuwur. Iya. Kulite piye? Ireng. Lho mbok kowe iki mbok ya iso rada merodo karo bapak Lah kowe iki lamis. Ya paling gak iso ngangkat anu ketua panitia. Lah nyapa Pak Pamuji kok terus kuning gede dhuwur. Lah wong ireng kok. Kuning gede dhuwur iki lho. Wong ora apal engko sing ndi to ngono. Pamuji apa saiki perawatan. Sik putih. Ya nyatane kaya ngono. Dalu niki luar biasa, Mas. Apane? Kados pundi Mas Dodo? Kompake warga Gempol wis hebat pokoknya. Ngaten nggih? Nggih. Iki patut dicontoh saestu. Leres, marang leres. desa liyane. Heeh. Ngeten niki nggih nguri-nguri kabudayan nggih ngurup-ngurup. Betul. Napa melih kula titeni. Titeni piye Mas Dodo? Enten wayangan, enten tontonan sing mirsani wargane piyambak, sing ning ngarep dhewe ki wong wedok-wedok, iki desa sing becik sing apik. Kok Bakal maju desa iki. kok ning sing ning ngarep-ngarep ki wong wedok. Wong wedok Bakal maju. itu biasanya rukun-rukun. Apa ning ndi wae mesti seragam. Nggih mboten? Betul. Seragam. Kaya panitia. Panitia kompak kabeh. Kompak. Ibu-ibu PKK seragam kompak. Betul. Wong ki nek ngomong secara teori ya ngono lho to. Omongi secara survei. Wong wedok ketok rukun ki ning jabone. Jerone asline. Kalau gelange anyar mata. Jerone kaya ngene. Tak kandhane kae imitasi.
Ini cedak ya. Ya ye, aku dengi kok ngerti nenggone toko emas. Ora ya, kuwi mbok ndelok-ndelok tok terus foto lho. Kuwi wong wedok, ning wong lanang ki lho wong sembodo. Sembodone wong sing paling kena dienggo kalahan nyambut gawe nyukupi keluarga ning gak tau nggo ngarep, nggo nguri di balik layar. Kuwi wong lanang. Ngono lho, Cok. Ciri sapa? Lho, kuwi kok ora ndelok kok ciri sapa? Wong lanang iso sembodo ya berkat wong wedok. Kondi. Lho wong wedok sing ngurusi keluargane sak menombane lho Mas. Malah ngentekno apa-apa lho. Ngentekno piye? Wong wedok sing butuh skincare wedak kabeh ki wong wedok. Wong lanang kuwi tuman skincarean. Ora elek ya ireng-ireng keling-keling ngono ki. Ngeten iki lho Mas. Ngaten iki. Anane wong wedok skincarean ya kanggo sing lanang. Kanggo sing lanang cantiknya seorang istri itu untuk suami. Dan nek bojone cantik sing lanang puas. Kuwi rak teori. Kok iso teori terus to? Cantike wedakane ibu-ibu ki nek ape metu tahlilan, buwuh, becek nek kae masak, mati ayu-ayu. Lah nek ning omah, aja nang omah kumpul bojone gak dawul-dawul kaya wewe gombel. Ana Pak wis mangan porung karo ngobah. Kuwi wong wedok tak omongi. Mula bojoku ki njaluk skincare tak tukokno sing murah pol. Apa enek skincare? Enek 85 wis putih. Skincare apa? Paragon. dulu. Cewepet. Wajahnya putih. Putih. Paragon iki cat celuk. Ora masalah, penting putih. Bojo mbok cat. Iya. Kuwi bojo apa tembok sekolahan? Karek aku sing dibojo aku kok bingung. Tetapi nak wong wedok sing nyukano to Mas, ngeladeni wong lanang. Lho, wong lanang arep ngopi, wong lanang arep mangan, sing ladeni sapa nek ora wong wedok? Sing gawe sapa nek ora wong wedok? Kuwi ra umume. Ya. Aku gak tau diladeni. Lho. Iki. Lah kowe piye? Wah, aku jan kesiksa. Apa wae gawe dhewe, sampai ganti LPG ki lho ngongkon aku. Mas pasangno, tukokno pasangno sisan, ngono tak pasang kebledosan ngono jere. Apa nak wong lanang ki ra iso kebledosan? Wong lanang iki totoane ya nyawa lho, masang LPG keliru tiyer wongko. Lah nek masang LPG dipasangne wong wedok apa ra isin sampean? Lho, ya ora jane. Lho, kok ya ora jane iki terus piye? Lho masak sing nganggo masak ya wong wedok dhewe kok. Sing nganggo tuku LPG duweke kok wong lanang. Kok ijek wong lanang sing tuku, sing ganti ya wong lanang. Kowe iki lanang apa wedok? Lanang. Lah iya, justru nak wong wedok-wedok ngarep ki kadang-kadang malah ganggu fokus, Mas. Lho kok ganggu fokus? Ganggu fokus piye to? Lho piye to? Campur sari wayangan mulai lagune mulai. Wong wedok kok ngarep dhewe ki rupane rada lumayan wayu. Anake cilik ngemiki sisan. Aku tahu toleh. Kene main lagune enak bokong semak kono melok njoget anake masalah. Anake kenapa? Anake bingung. Anak golek aku nang ngarep dhewe kudu tak pasno tapi engko yo kowe ngono ki ndak ngambil tindakan. Ambil tindakan. Cekel cekekno anake. Tak cekel cek urung sampai tak kena aku remuk. Keroyok masa no. Ora apa-apa no apik kok. Nyanyi. Ora. Enten tembang sing penak Mas. Upamane kados pundi Mas Dodo? Bapak-bapak, ibu-ibu, sinten sing pados mantu, aja sing turu kaya wong sing ning tengenku. Aku golek seniman, pinter lan beriman, contone kaya aku. Aku lemu. Ora usah cerita wis padha ngerti. Kowe lemu ya kebak lemah. Kok aku lemu. Lho nyanyi dintai iki lho. Lah wong ki nyanyi berusaha menghibur kok mbok entai. Iya. Ning lemumu aja siaran. Lagune ngono ora siaran. Oh iya. Aku lemu guyang-guyu yen disawang pantese dipek mantu komet kuru guyang-guyu yen disawang rupane kaya kalau banter kan Kalau dudu aku lho, dudu Mas Dodok lho, Aku ora lho Mas. Tenang, menang. Kalau banter dhewe. Mas ini ta. Mas. Oke. Asu kok oke piye? Kanggo roketai lho. Cakei. Tak kira kowe wani ape dadan. Apa ngomong? Malah gak apa-apa Mas iki justru meringankan pekerjaanku. Kok iso meringankan? Asu ora omong lho to. Lah terus piye? Lah ora omong kowe ndagel dhewe. Karo Mas Akbar ya, aku tak ger.
Tenan? Iya. Ngantek kawit ngantek bar ngono terus lho ya. Iya. Gak oleh omong. Ora apa-apa. Oke. Ya, dicekel omongane lho, Mas. Nggih. Wis pokoke dalu ki seneng ya, Mas. Seneng. Wis ndagel ning kene menghibur ning kene. Heeh. Seneng. Mulih jek nggawa open-openan. Ngono ya, Mas. Ngerti napa? Apa niku? Asu. Su. Kok malah HP kuwine ya? Pleki. Pleki. Jenenge sapa, Mas? Pleki. Kurang apik. Lah napa? Utun. Ya. Utun. Utun sini utun. Kok lagi tumono gitu lho. Asu judule utun. Asu apik iki kok. Niki sindene cek wake lho, Mas. Lha iya no. Ha ngeten iki lho seneng, Mas. Seneng to. Dereke jenengan sindene mening-mening ayu-ayu. Nggon kula niku mboten kados ngeten kok. Kono ning omahmu kono? Nggih. Piye? Angger wayange sindene tuwik-tuwik. Umure 4-5 munggah. Bisu. Nganti kaya ngono kuwi ya. Nek jenengan jos. Nyuwun sewu tepangan riyen nggih. Iya no, heeh. Nyuwun sewu ingkang niki nyepeng niki. Paring asma sinten nggih? Kula Sinta Mas Dodo. Oh, Sinta. Nggih. Pidalem saking pundi? Kula saking Kedung Dawa. Sapira tewane? Lho. Kuwi jeneng desa. Iki jeneng desa kok sak pira dawane? Oh alah. Kedung Dawa ki dekat sini. Dekat sini. Nggih, celak. Monggo mampir. Nggih. Hobine napa, Mbak? Hobi kula berenang. Wah, cocok Piye? Waduh yo. Cah wedok nek hobine berenangi piye? Mas Komet. Piye, Met? Berenang itu tahan pukul. Kok iso tahan pukul? Piye lho, mulai dari atas sampai bawah semuanya terlatih kok. Ngono berarti. Termasuk pernapasan. Lek dipek bojo piye? Cocok ora? Cocok no, Mas. Geser. Geser. Paring asma Mbak sinten? Kula Sri Wahyuni. Dalemipun pundi? Saking Jati Kampir. Hobine napa? Pritil Brambang kalih Om Yok Brambang. Pritil Bambang karo Om Yok Brambang. Nggih, Merdine mriko. piye? Piye? Kuwi dipek bojo piye? Piye, Met. piye? Malah repot nih wong. Loh, Kuwi apik, Mas. ngasalno duit lho, Mas. Nggih, jadi mulai dari awal sudah menunjukkan bahwa beliaunya pekerja keras. Kerja keras iso golek duit dhewe. Lah, Sing lanang ora usah nyukupi. mandiri. Mandiri. Ora hebat. gengsi ya. Ora gengsi. Ya, tidak gengsi. Bridel, Bengi iso nyinden, esuk iso mreteli. Pritil. Bridel ya. Mreteli iki entek kabeh awake kok mreteli. Iya. Nggih, geser. Geser. Nggih, paring asma Mbak sinten? Beser, Mbak, beser. Geser kok Geser, beser geser. piye to? Beser ngene. Nggih, kula Aulia Pangesti. Oh, dalemipun pundi? Sidoarjo. Sidoarjo Jawa Timur mriku. Betul. Hobine napa? Mancing. Mancing. Piye, Met? Piye, Met, Cah wedok mancing? kok hobine mancingi piye? Cocok. Cocok dipek bojo. Sak hobi karo aku. Padha mancinge ya? Padha mancinge. Wah, jan kuwi pertama ora sampe apa-apa. Lah terus? Golek cacing. Lah kok golek cacing? Mancing berdua karo pre-wedding ya ora. Lah terus malam pertamane piye? Ya nang pemancingan. Masa aku Kok ora tau tonggon. Lerek. Geser ngelerek. Selamat malam, Mbak. Selamat malam Mas Dodo. Loh, sapa wi? Walus, Met. Lah ya, lah kok ayu. Loh, wedok sing dene iki pilihan kok. Wedok, Mas. Namanya siapa, Mbak? Ranjel Meladina Putri. Power Ranger. Power Ranger Dasmu. Ranger. Pak. Iki lho ngendikane halus. Lah iki ra krungu pegel, mare pegel wong. Iya, aku pirang-pirang dene budek kok. Napane, Pak? Nggih. Ya. Gak krungu apa-apa. Wes sing metu gerabakmu tok. Mbak Ranger. Mbak Ranger nggih. Rumahnya mana? Kediri. Kok so telek piye to? Iki lho piyayune halus. Nggih. Piye. Hobine napa, Mbak? Maling. Kowe met salam. Maling. Ora apa-apa. Lho kok ora apa-apa piye to? Ora apa-apa lho. Kejahatan lho kuwi. Kejahatan lho, kriminal. Kejahatan. Tidak semua maling itu kejahatan loh. Maling yo Dilihat kejahatan. dari sisi mana. Kalau maling itu untuk keperluan pribadi itu bisa dikatakan jahat dan KUHP. Tapi ada yang maling dari bandane wong sing kira-kira sugih ning hasil korupsi dimaling didumno para fakir miskin kuwi ya ora apa-apa. Kados sing Sunan Kalijaga. Ciri sapa? Ciri sopir-sopir. Tapuk tenan kowe iki kok. Ranger kok. Ranger. Maling apa? Lerek. Lerek.
Met kulite moning met. Iya. Kuwi ngombe kopi no kaya keler ketok ireng-irenge. Iya. Kuwi nek kopine gak sederana gak sedorene api wi. Lah terus piye? Ya keselek goblok. Oh iya. Selamat malam, Mbak. Selamat malam Mas Dodok. Paring asma Mbak Sinten. Ya, perkenalkan nama saya Birgita Ayu. Birgita main di. Saya aslinya Kediri tapi sekarang di Solo. Solo. Iya. Hobinya apa, Bir? Hobinya saya senengane nggodho dalang, Mas. Weh, nek iki piye diwerdi artene apa ora iki? Piye? Masuk ora ngono kuwi? Lah karek lek iki lho piye kok? Kok leke piye to Mas Akbar, leke piye to iki? Lah nek aku lho wong tuwa ya karek mangestoni nek aku. Berarti cocok. Mbak Brigita niki? Iya. Siapa jenenge? Birgita Ayu. Iki omongane ngluwatir atau kondi. Bacane Mbak Birgita kok. Hobine nggodho dalang. Hobine nggodho dalang. Iya. Gak apa-apa. Ning aja terus. Mbak dukung ya? Tak dukung. Dukung, yes. Ning aja dalang sing wis dibojo. Loh, ora. Lah iya, dalang sing Joko-Joko Iya. gak apa-apa. Lah kok Joko to, Mas? Joko. Wong warga masyarakat Gempol ya ora lho. Dalang Akbari dalang sik Joko urung tau kambon wong wedok. Kok sopret piye to, Mas? Sopret ngentahi. Wong KTP-ne Wong yo kambon nek orang tanda iki apa mbetine digawa? Loh, tapi kan tidak bersentuhan. Nah, tidak bersentuhan kan tidak terekam jejak digital. Ora ngerti kok, sapa ngerti nang guri kono. Ya ra. Apa nih guri kono? Iya apa? Lho maksudnya kan Anu berbincang-bincang. Yo no sedulurane diakeh. Iya ya, beser. geser. Makasih. Makasih Dik Birgita. Selamat malam, Mbak. Nggih, selamat malam. Namanya Mbak siapa? Masa cedak-cedak to. Yovika. Sinten? Yovika. Sinten to? Yovika. Oh, Yovika. Nggih. Rumahnya mana sih? Ngawi. Oh, Ngawi. Ya. Ngawi, Met. Ya, Hobine napa, Mbak? Kula hobine ngopeni manuk. Piye? Iki cocok ora? Dipek bojo cocok ora Nek iki? mau nggodane dalang iki Dalang. ngopeni manuk. Piye? Ya. Piye? Domongi ya. Omongnya piye? Manukku berang-berang dino radio. Pakane gampang. Manuk utut kuwi lho maksude. Utut lho. Alah tuh. Jenengan ngopeni manuk napa to, Manuk Mbak? napa lho, Mbak? Manuke bapak kula kutut. Alah manutut. Iya, lah rumah samu apa? Lah tak kira lah kutut. Loh, Ya terus ya kutut. Kutut to? Iya. Ah, tak kira kutut. Mulak kayak. An kan ya kutut. Kutut to? Ya. Walah. Kono. Lah sing terakhir. Terakhir kowe. Ayo kowe sini kene kudu kowe. Mumpun telas sih. Siji Wis tingkir lo kabeh ditekoni wae. Mas Dodok wis nekoni, aku wis nekoni kok. Genti. Ayo pojok dhewe. Sopan Sing kalau sopan santun. Nggih. Lah keadaane yo ngono. Lho, wis keadaane ngono piye to? Ngono Kuwi tetu piye? guling sindan lho, senior sindan lho. Senior lho, Kowe kok nyepelekake to kowe. Masa ya cek di hobi. Lho. Semua orang itu mempunyai ya Mas ya. ngece. Ngenyek. Wih, lu cek. Sayang. Wis Maya. Maya kuwi lho. Wih, lujeng dak. Domonge. Gak boleh gitu nanti kotos ya. Apa kok kotos? Ini amin iki wayahe ganti oli. Wis Maya ngono iki tanggung jawab. Tanggung jawab. Mic-nya dipakai sayang. Bu aja teman-teman jungkel lho, Bu. Mat, aku krungu. Ya, Pak. Bareng kene diongkak iso kretek. Kak wis aku iki ya to. Iya. Kenapa, Mat? Open-openane gampang. Nek Birgita yo pika angel to. Kok iso angel? Reno-reno jalukane. Oh, lah nek buke kae Alah ki anggere nek dhuwit klitik karo balseme beres. dinggo apa? Lah anggere iso glegek ya apik. Ditanya. Tanya no, ben adil tanya. Selamat. Selamat malam. Sing Ya wis kono ae. Jenggong. Jenggong piye to? Bersin. Oh, bersih. Kuwi jenenge wong Sumeh. Bersin. Namanya siapa sayang? Ih, kok imut-imut ngono cae. Lah kowe ditapuk lengene minger kowe. Ya, bila domong ya. Oh iya. Namanya siapa? Oh, Meriem. Hobinya bledosan jasmu kuwi. Hobinya apa, Bude? Bude. Sayang. Hobinya apa sayang? Hobinya apa, sayang? nek nyeluk sing halus. Nggih, hobinya apa, sayang? Monggo Bu, nek badhe ngidoni monggo.
Sirat Brambang. Apa Mat Ciri? Apa Ciri? Apa Ciri? Adol Brambang. Oh, mosok ora. Siapa? Sirat. Sirat Brambang. Sirat Brambang. Wih diserani nang ndi to Pak Komet? Sirat nang rai tadi. Sing royo sapa kene Ya rasa? dijelasno to. Nggih. Niku Brambange piyambak napa? Apa maling? Sinten? Brambange wong gempol. Oh, nggih. Daleme pundi ta asline? Kadung dawa. Kedung ta mriki? Nggih. Oh, nggih, wis Takoki nuwun. takoki wis di pacar po. Nah, tekoni lho. Piye cah bocah Jadi iki? tekoni to nyonya, statusnya nyonya apa nyanyo? Pun gak ada pacar napa dereng? Sampun gak ada pacar napa? Nak takon sing apik. Oh, nggih. Nah, syukur we. Toto kromo lho. Sampun gak ada pacar. Sampun. Oh. Wis duwe ada. Weh ya ra. Iya. Dirapi dhewe. Weh dhewe kuwi kok ya. Sinten riyen ingkang kepareng? Takbir kita. Ayo, Oh, iya. nggih. Ayo jemeneng ya, Pak. Ayo, seperti cah. Yo. Hey! Oke. Ayo, Bra. Selamat malam Mbak Pir kita. Selamat malam, Ya, Mas lama Dodo. lama nggak jumpa loh ya. Lama nggak jumpa. Sorry bro. Codot iki ngene. Plak. Tadi saya belum salaman sama Pak Dalang. Saya tak salaman Oh, iya, dulu iya. ya. Selamat malam Pak Dalang, apa kabar? Nah, lama tidak ketemu ya. Iya, sehat nggih Pak nggih. Sehat. Kamu sehat toh, Mbak? Sehat. Akbar seneng Mas Dodo. Dalam. Mas Dodo tadi datang ke sini jam berapa? Kula sampai sini jam 9. Jam 9. Nggih. Walah, kok sampai nek saya ganteng toh, Mas. Oh ya, wah tenang weh. Dan aku kangen karo Aku ya sampean. kangen loh. Ya Allah, Mas. Apa aku salah ini? Mas Akbar. Ya Allah, Mas Akbar. Sik, pironku tak benakne, sik. Tak benakkan apa gimana? Tak benakkan apa Oh, gimana? enggak. Oh, Ini iya, iya, enggak, iya, ya. iya. Alhamdulillah sehat toh, Mbak Fir kita. Sehat Mas Akbar. Berangkat dari Solo jam Tadi dari Solo jam 5. Alhamdulillah. Iya. Sehat toh, Nggih? Sehat Mas Ojo suwe-suwe. Akbar. Apa toh kok suwe-suwe? Sama ini ngopo toh kok kaya nesu-nesu ki? Halo. Sama ini sapa? Lah ya aku sapa ya? Bisa tegi. Mulane to dadi wong aja keminter, Aja kemijilen. keminter. Nah. Lah Dik Pir Ya, kita ya Mas awang. Dodo. Wah, ya Allah. Telu. Aduh, Mbak Fir kita. Mas Akbar. Muah, muah. Aduh. Hei. Kok edan? Payuku yo karo kia. Monggo dirahapi. Ora apa-apa. Aku karo kono ya bagaikan kodok merindukan kamu. Wis aku. Wis Dik Pir kita. Dalam Mas Dodo. Donga napa tenggene desa Gempol. Kabeh sakniki wong kon ndonga. Loh, karena kita itu akrab, kita itu seperti saudara. Mendoakan kau apa salahnya to, Lho Mas? paling gak Lah, iya. mengucapkan Bobi kok donga kabeh lho. Dulu. Wong kok kurang bersyukur. Semua orang itu berwajib berhak mendoakan. Kan. Kita itu meminta. Heeh, betul. Kabul orane kantun ngarsane Gusti. Urusannya Gak sing niru. Ya, Wong yo aja sok njaluk wae. Lah piye? Lah kuwi kewajibane yo dilakoni, blek. Lho, lah wis dilakoni. Endi? Iki lagi apa mau? Menghibur. Ya iya Ini kuwi lagi menghibur, kita menghibur ya Mas. Iya. Ya Allah Mas Dodo. Muah, muah. Yes. Soseweger. nyapa kok nyoro-nyoroin kok apa? Nyapa? Kok iso nyoro-nyoroin lho? Lan jagani nak omah. Yuk. Loh, contohnya aku karo Mas Dodo kayak ini loh Mas. Dik Pir kita. Muah. Aku Mas jane rasa Dodo, contoh. karena kan kita sudah seperti saudara sendiri. Iya. Saya boleh tanya Mas Dodo, Boleh apa, Dik? upama aku ra duwe bapak,
sampean arep dadi bapakku Mas Dodo. Aku kang bakal dadi bapakmu Nduk Cahayu. Mas Akbar. Dalem-dalem bir. Mas Akbar. Sing cedhak eneng kok goleki sing kono. Aku ora duwe pacar. Heeh, aku siap dadi pacar. Ya. Loh lah geblak. Sampai goblak. Syukur. Syukur. Olae iki lho. Mulai jan. Kesana bedino ya delok lho, wis. Kesana sing kendang lho Mas. Lah iya. Keceblan kendang mak. Wis saking menghayati peranku karo perane Mbak Birgita. Mas Dodo. Ki aku ki mumpung berbaik Mas Dodo Mas Komet. Ya. Ki mumpung aku berbaik hati karo sampean ya toh. Iya. Tak tekoni iki. Iya. Mas Dodo, Mas Mas Komet. Dodo Mas Komet. Iya. Umpama aku ora duwe asu. Bener toh? Mau kowe sapa? Ngene to. Ya, ya. Dik, Brigita piye to, Dik? Mas Dodo. Dalem. Mas Dodo, umpama aku ora duwe ibu. Aku bakal siap dadi ibumu wong ayu. Iya. Mas Akbar. Dalem. Apa? Kene Mas lho, Akbar. Jan. Umpama aku ora duwe bojo. Aku siap 24 jam dadi bojomu. Kita tekoni nih Mas Komet. Ora usah takoni, Nduk. Umpama nang omah rong enek tikus, gak masalah. Lah Aku terus? siap dadi tikus, bendina tak krikiti. Urang-urung ya dadi elek. Dadi tikus. Oh kene takoki umpama duwe pacar kene bapak. Lho aku kok bayang. kene asu. Komet dadi tikus. Dadi tikus. Ora Sing apa. mbok krikiti apa dadi tikus? Tikus kok ngriket diatur. Ya karek tikuse. Butuhku ngrikit. Dap. Sing mbok kriket sing ndi? Yo jempol sik pertama. Sikil. Bar jempol. Yo munggah. Oh, tekon ndi kuwi? Tekon ndi? Dengkul dan sekitarnya. Dengkol bar dengkol. Tikus munggah. Terus munggah? Kriket ndi? Kriket Kriket ndi? ndi? Ya kena rong tikus. Wong tikus. Oh, Ora ana lho balik. Rong tikus ning cedak pupu lho. Lho, gak mate balik, Mas. Oh, balik. Dudu kuwi. Dudu kuwi. Kene wis seru. Monggo Mbak nembang, Mbak. Dirayu sekno, dirayu sekno. Hah? Dirayu sik jajal Mas Komet Mas Dodo pinter di ngerayu kanggo nada. Oh, iya. Ngono. Kok. Tunjukkan Mas, tunjukkan. Wis iki puncet deh. Kok langsung nembang. Yo rayu sik. Sing viral sakniki, Mas. Apa kuwi? Sampeyan kok mau bel. Sing lagune cintaku hanya kamu. Siap. Siap Mas. Karo ngene gara-gara Oh, karo ngene-ngene. Oke, siap. Berjiwai lho, Bir. Kudu berjiwai lho. Lu cintaku hanya kamu. Oh, Cintaku hanya kamu. kaya ngono kuwi lho. Piye Mat kono, Mat? Sementara gak apa-apa. Kowe gak ngrasakno apa-apa? Urung. Coba dalange iki coba ditekoni ya ta. Apa? Sing kaya mau. Heeh, coba kaya mau. Cintaku sama Loh, kamu. sampean sing Oh, ya. Wah. Tangan aku ya. Yo, cintaku. Ya, terus ayo. Ayo suara ki lho, yo. Ya. Cintaku hanya kamu. Iya, Boy. Ora tok kliru. Ejel, nyanyi aku. Cintaku hanya kamu. Oh, Ora enek, ora enek. Enek Ilat ilat kolet. Ora gelem aku medhul lho. Ya. Aku medhul. Mbak Brigita sih, Mbak kita. cintaku hanya kamu. Ilate. Ilat-ilat. Ya api ya ampun. Nyapa pikangmu dek ngono? Mbah. Enak apa nih? Mbah mana-mana krasa. Krasa piye? Krasa mak trenyeng. Coba iki pesindan Ya, harus kudu iso dicoba. kabeh. Dari sini. Ini termasuk Dari sini dari Dari sini, Mbak Bir. Sinta. Ayo. ilmu panggung. Ayo. Pakai mic harus Pakai ada. mic. Satu-satu. Iya. Pertama pertama kamu dulu. Oke, siap, Contoh, lihat contoh. Contohnya, Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Ula sawo. Ula Nah. sawo. Berarti kita harus menghayati. Menghayati, Ngono betul. kuwi. Tes dicoba. Satu-satu. Anu, Mbak Bir. Ya, ayo Mbak Sinta ya. Dari sebelah sini, Mbak. Sinta. Mbak Sinta. Wah, gitu. Nganggo melet ya, Mas. Disum, Mas, disum. Dijum. Beduk untuk kuping. Betul. Men di zoom, ayo siap.
Ciraluko Cintaku hanya kamu. cinta. Mike aja dhuwur-dhuwur ketutupan. Ketutupan. Ini sampe nih. Mengisor. Oh, kejauhan jarake. Iya. Ayo. Bawah ke bawah. Oke. Ayo. Cintaku hanya kamu. Iya. Waduh, wis oleh rong ilat. Iya, terus Larek. Derek. Ayo, Ayo Mbak Sri. Iki mesti apik iki. Apik wis pengalaman. Ayo, Mbak. Pengalaman apa? Pengalaman muni Wilodo. Oh, iya. Ayo. Iya. Ciralu. Ayo. Cintaku hanya kamu. Betul. Kuwi apa? Pokoke sapi bengah. Apa iki, Mas? Sing halus to, Mbak kok. Karena kok usah angel men to. Model Kaya gila nih piye sampean bayangane elek mari kok. kaya ngelilir. Wah, geser. Mbak Esti. Besti. Pakai mic sayang ya. Pakai mic, Mbak. Mat. Jin. Sik Mas. Iki sing tenanan apa sing piye? Tenanan, totalitas. Menjiwai. Menjiwai tenanan. Sing kudu tak bayangne apa iki, Mbak? Loh, yo nyanyine. Lagune. Oh, lagune ya. Oh iya. Siap 1 2 3. Sik tak mikir. Iya. Oke, yuk. Yo. Cintaku hanya kamu. Cinta Merah. Wes ngono ya. Cinta merah. Merah jambu. Ilate piye? Apik. Apik apa enggak apik? Silane 85 iki. Sudah ya. Kancaku kok modele ngerangsemi apa kowe? Kowe kok ngerangsemi kenapa? Gak apa-apa ya. Kowe kerasa piye? Ayo, Ranger. Kaya mulai milih ya. Komet dekat depannya Ranger. Dekat. Dijitas Mas, dibiji Mas. Ora pengapesanku aja. Nyamut aku lo ndak nyokot. Ayo siap. Aku gak iso nak ketrak. Ayo. Ciralu. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Wes. Wes. Hop. Mas kancamu tulung ana. Ayo bar saiki. Lah nyapa? Aku wis milih ya. Kok iso milih lho. Berarti wis cair lho. Saking cairnya metu koi kuping. Wis ya. Ijek loro ya. Wis kandhek kene tak ya. Ya. Loh, ya harus adil iki Semua, ngene semua. semene Wis kok. aja ngrepoti wah. Ayo ngawi. Geser. Ngerti kan. Walah. Yo, Astabrata akbar berkita. Weh. Terima kasih Pak Dalang. FYP. Lah ya dodok kan duwe gong siji kok tulisane DG. Apa kuwi? Dodok gending. Anggelmu. Wih, pengayatanmu lah. Yuk, langsung. Yo. Opo ya? Yo, ayo Mbak Bir. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki gone tresno. Ning nyatane kok malah delane ati tatu wis ra bisa ditambah.
kurang apa aku iki gone tresno ning nyatane sliramu ngarani hati tatu wis ra bisa ditambani mripat iki wis ra bisa tak bederi yen karo sliramu jejer dhewe andung tresno pangajap renalan wengi bola bali mbok aja nglarani ati Terima kasih Mbak Bir. Ya, sampun ngaturaken nggih menika Lorowati 2. Nggih, nggih. Gandeng menika Mbak Bir kita kelahiran Kediri, disusul juga Kediri lagi. Kediri. Mbak Renjel Meladiana Putri. Renjel. Coba kaya apa ngadeka Mbak. Yuk seperti itu, seperti itu. Yo. Oi. Hey. Yo. Hey. Rasune kumandang suarane. Suarane. Disapa no. Wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu Mbak Yu. Bagaimana kabarnya? Saya, Mbak Renjel saya toh. Saya sekali. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat toh Mas? Sehat. Waras. Sehat, toh? Waras? Sehat dan waras. Oh sehat dan waras. Aku ya waras ya. Ya Mas Dodok selamat Ya Allah, Dek Renjel. Gimana kabarnya? Sehat, Dek. Sama gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat dan waras. Jenengan Iya. waras? Saya juga sehat dan waras. Waras ya biasanya ndak waras. Kok biasanya ya ndak sehat. Sehat karo waras sih beda ya Mbak ya. Beda dong. Beda. Lek Bedanya waras apa? itu mesti genah sehate. Lah nek Lek Sehat. ndak waras berarti wis genah ndak sehat. Oh. Ngono. Wong ning dalan kaya wong edan mlaku ngono kae sehat kabeh awake. Ning ora Sehat waras. kabeh ora waras. Contone Mas. Duh, Mas. Komet. Komet iya. Piro? Duh, kok piro? Piro piye to? Bebas ora waras kok. Loh, berarti kowe seneng dilekno ora waras. Oh, ndak sama seneng ngono iki. Kapan? Duh. Kowe ki lho dilekno Sampeyan ora ki waras. lho, sampeyan ki diarani ra waras ki seneng. Ora masalah. Loh, nyapa kok ndak masalah nyapa kok ngono ki? Wah, wong paling los ki ya wong ra waras kok. Ra waras. Heeh. Kok iso lho? Loh, mesti Iya, nek wong ra jejane. waras akeh sehat. Tahu ngerti? ODGJ turun dalan kok pilek ngono tau. Gak tahu. Ora tahu. Waras terus. Berarti kowe seneng ODGJ. Wah, lho yo ora tuh. Lah iya. Kowe terus ngono. Lah jere kowe ngomongmu ngono. Ya engko timbang renek sing kalah ya. Ngaturi pamundutan. Mas Nggih. Komet. Duet karo Mas Komet, duet karo Mas Oh, Komet. duet sama Mas Komet. Iya. Aku. Kowe mau disia-sia. Ah. Presiden 6 bagiane dodok. Ya. Iki tak pasrai sepenuhnya
Mbak Renjel untuk Mas Komet. Aku untukmu Mas Komet. Baiklah, sini dong. Iya. Sini sama aku sini. Pancingan met. Ya, Pak. Sini. Iki berarti wis enak. Tanda. Enak karo koyo kadoan. Kadoan piye maksudmu? Ini wis pasangan dua sejolo. Kowe ngomong aku karo kene kadoan. Iya. Tak omongi le. Ya, Pak. Kowe oleh iki padha karo nemok emas. Iya. Lah Mbak Renjel oleh kowe kuwi padha karo nemok telek. Nah, itu Ya sekali-kali nemok telek. Lah nyapa? Ora apa-apa telek-teles. Telek apa? Teles. Telek teles iki maksudnya piye? Masih elek ning pantes. Oh, Nah aku. Telek garing. Apa kuwi? Wis elek kaya maling. Oh, diambemu. Ngawur bocah iki. Aku bondo elek maling. Coba lagu kita duet bersama. Wah, spesial untuk Pak Lurah dan juga para ibu-ibu PKK. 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 Nggih, wilujeng dalu. Bu Lurah iki kan guru TK juga. Guru TK. Guru TK. Loh, Mbak Renjel ini juga guru loh, guys. Loh, guru TK. Loh, ora. Enggak. Guru SMP apa SMA lo? SMA. SMA. Pas aja. Mata pelajarannya apa sing? Mata pelajarannya itu seni budaya. Seni budaya ya. Pas Injil. cocok Mas iki. Cocok. Ki guru TK, ki guru TK. Pas. Guru ceret. Tak tua apa kowe. Anu Apa? Tak nyun ada. Ayo, Oh, jebuk iya. nada gila. Tidak nyuwedek rono pokok kene ora iso ngono ya. Nadane apa? Aku saking kangenku karo para anu Sapa? Kanca-kanca. Kanca-kanca. Mas Dadek. Dalam Sama di sini ya Mas Dadek ya. enggak apa-apa ya Mbak Renjel. Di sini aja. Sik ta wong jebuk Biar aku di Lah yo Mang. Kok keblabasan rono kene. Kebablasan. Rene. Nah, kuwi lho. Nah, kene. F. F. Ayo, digendreng, Mas Riz. Kandeng tanganku Mas Komet. Baiklah. Hati Mbak ali-alimu lho. Dia sudah tidak memakai. Iya. Sebuah lagu buat kamu. Hah? Sebuah lagu buat kamu. Hah? Aduh. Budek kita. Piye? Baleni baleni. Sebuah lagu buat kamu. Coba lagu buat aku. Iya. Oke. Aku akan dengarkan Mas Komet. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada. Ora apa-apa, penting Mbok gerakan ki yang Mbak Renjel. kowe iso ora gerakan romantis? nek gandeng keduren, Mas. Iso ora gerakan romantis? Gak iso. Niki mang sampean ki Jawa aku ki. Berarti Sampean iso. Berarti sampean iso. Kejal. Ngene lho. Dicontoni ki lho. Dalang Dalang apa? Apa? Aku sing nyanyi klipe kono. Oke. Ya. Dalang kok golek dalan dhewe. Ora apa-apa, dhek kan dihitung kan kok mbayari kok ora tau mak-mak. Iki lho, Ini lho. terokno. Terok nang ngene. Nyanyi tak aku tak bagian. Rembulan ing wayah wengi nambahi Ngono lho Mas Komet. Sik. Baleni. Aku kok krungu tuk ki mang apa? Apa? Tarik ngene kok tuk. Ki Oh apa? ya sabuke do. Sabuk ki lho, efek Duwe timah. iki lho. Oh, iya. Efek timbang iki lho Mas. Sabuk kene natap. Natap ki apa ki Iki, angin. Angin. Ndak mungkin ini. Kok ngaruh? Piye lho sing anu aku kok. Iya Mas. Iso ora diterokne ngono kuwi? Gak iso pisan kas, Mas. Sing Ya, cek. Yo, contohnya bisa kasih Mas ya. Janji tresno disekseni lintang-lintung ing tuk. Yo, iso ndak ngono kuwi? Ngono lho Mas. Dansa ngono lho. Contoh niki ngono kok. Iki mang dansa salsa namanya. Iso aku jajan. Nah, ki, tut iki iso ki. Nyanyi lah. Ayo sini. Janji, ayo. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi Aku kok gak tuk. Mang kono tuk kene. Heh? Lah kowe nek kesempatan ya rantang botok kok. Lah kene
Mas khusus ngono ki. Khusus karo sing Joko, sama kok ndak Joko to. Ciri sapa? Alah iki gak iso, mundur. Nah, ki lho. Arai. Niki ora grutuk iki. Wis sing janji tresno disekseni. Iya. Langsung. Janji tresno disekseni. Lintang lintang ing wayang. Piye? Lagumu kaya Banjari. Aku nyanyi campur sari langgam puwen lha kok malah aku kedung tok e. Iya to. Ora ndang tok. Janji treksa disekseni. Lagi lho. Lintang lintang Ora tok nggo. ing wayang. Aku tak menenge. Terus. Ayo terus. Nyapa? Wis sampe dadi kosidah to. Malah kaya ape kadroan iki to. Sidane piye? Ya dadekne nek karo Mas Komet no. Oh, mangga yo. Dadene ya, Mas. Separunan ya. Oke, niki kartu sosiati. Nggih. Oke. Siap. Coba kaya apa? Dadeke yo. Bersama Asta Brata. Asta berapa? Ada komet. Hey yo. Ayo. Asta Brata lho iki. Asik. Hey. Terima kasih Gempol. Luar biasa. Sing pengen. Ora entuk ora apa-apa. Janji tresno disekseni. Terus Mas. Lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa pusaka rembulan Ayo. ayah wangi Mas Komet. Sopak Mas, cintaku karo sampean selalu 100%. apa deh? 100% cintaku. Ya ngono ya. Aku semendirian. Jo. Wong bagus saja sirana rasa. Aku teko gendong tresno. Langan asmara gawe sepurasa. Nambani ati ku jiwa. Kang Mas Yang kembali bersama Asta Brata. Gempol luar biasa. Asta Brata. Ada Den Akbar. Oke, Mas Komet Mas Dodo. Bareng dulu. Ayo Mas Abang.
tresno diseni rembulan ing wayah wengi nambah kesengasi iki bebu janati nang ngendi domwong wayu kang tak anti-anti Aku juga menantimu, Mas. iya Dek Dosa, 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 dosa. iya ngono yo Iya, satu, satu. ayo Dek bareng Dek Dosa, yo sira yo ngono yo kabeh yo aku kena iso kancaku sih aku kan kuat ayo bawa yo iya Dek yo Iya. tresno suki mangkiyo rahayu Terima kasih Mbak Renjo. Terima kasih. Ayo terakhir, Dik Sinta, Mbak Pesek, Mbak Aul, Mbak Yopika. Jumeneng Oke. bareng, ditutup nganggo tembang kangen ya. tembang kangen Ayo, tombo kangene warga masyarakat Gempal. dengan keluarga Sanggar Seni Asta Brata. Tembang. Aja tembang